mangan ora toya rajane dolan nang omah bingung mung kudu weruh wonge ati kusuko ayu kelopo muda lega nongno gonku nandang bronto witeng pari timen mari gonku loro ati aduh Pak Mawon lek sing ngendang Ki Ageng Slamet memang luar biasa. Kasih dulu tepuk tangan untuk Ki Ageng Slamet. Makasih. Mas Slamet. Doh dohku sumo. Mangan ora doyan ora jeneng dolan nek omah bingung mung kudu weruh wonge ati duh sumo ayu Santoso dipun prayogekaken disengkai ngoten ketingale kantong prayogi nggih adodoku sumo ora ira apa pancene to opo balung janto